sallallahu alaihi wasallam. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور صلى صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم. Allahumma sholli ala Muhammad. عليه Masya Allah, luar biasa. Ternyata setelah dilihat dari banyaknya flash, minta tolong yang depan duduk mawon, Mas. Nggih. Termasuk Banser duduk mawon, Mas. Biar termasuk Banser tolong duduk mawon, Mas. Ya. Nanti nggak jadi ngaji, pun pun. Ya. Pun nanti nggak jadi ngaji nanti, pun. Pun, iya. Ngaji dulu, ngaji dulu. Nanti ilmunya nggak ada. Ngaji dulu, diam, diam, diam. Kita nggak jadi ngaji gara-gara jenengan. Pun, pun, pun. Sudah, sudah. Jangan teriak, jangan teriak. Pun, sudah. Sudah. Malah gak tak panggil sampean nek carane ngoten nggih. Kasihan yang jauh di ujung sana loh, nggak kelihatan Gus Iqdam malahan. Sampean di dekat panggung itu beruntung itu. Bisa lihat nanti. Pun ya, lanjut ya. Alhamdulillah. Ternyata memang luar biasa. Pun aja rame, genti ngarep kiri iki. Caper kabeh nek acara ngene. Genti nggep. Pun, wes sing caper-caper meneng sik. Mesakne yang di ujung itu loh. Di belakang panggung kasihan nanti, nggak denger materinya apa. Pun, jenengan jangan teriak-teriak. Ya, ini yang penting ngajinya, guyonnya nanti aja. Nah, sudah ya? Oke, tak lanjut. Alhamdulillah. Jadi ini tadi setelah kita lihat, pun yang kanan panggung tolong diam, Bu, tolong diam, Mas. Jangan di situ jenengan, kasihan, kasihan yang jauh, ya Allah. Domoi kasihan yang jauh. Pun, ojo panggah protes lah, salahmu tekomu, keri. Ngoten lho. Kok protes saja jenengan. Nek olehmu pinggir panggung yo ngono kuwi, mulakno sesuk teko awal. Ngono lho, Pak. Aja demo ae. Pun, sudah. Sudah, kasihan yang lain. Sampai wis di solawatan panggah rame ae. Nah, pun duduk aja, Banser duduk depan. Pun, aman aman, Pak, aman, tenang. Ah, pun wis aja bengok-bengok cah. Awak malah bengok-bengok pisannya, Boy. Katrok, jangan katrok. Lah, tenang. Pun sudah, Bu. Jenengan malah ih, bene. Mak-mak, mak-mak rating iri menggok nganan. Bek. Sing garai wong lanang stroke ini ngene iki ta. Masa Allah. Bener dhewe ya. Wis, sampai polisi lho diperintah kon dodok. Iki nek ra mak-mak Wonosobo enek iki jaran. Jan. Ya Allah. Wis metengan. Gampang nyeneni wong lanang bahaya. Pencipta stroke itu. Wis tak lanjut nih ya. Alhamdulillah. Ini tadi setelah dinyalakan flashnya, Masya Allah ketara kabeh, sing ning dhuwur dak ketara, sing ning kanan panggung ketara, sing ning mburi panggung ketara, Masya Allah. Ternyata memang orangnya baik. Sampai glegekni lah aku. Mangga tak nyeneni awakmu wae. Akhirnya ya Allah, sampai kula niku wau ya Allah kula merinding niki wau. Kok akeh men wonge. Bahkan ini seharusnya kan Pak Bupati, ya kapan kalau saya 2024 terlanjur penuh. 2025 aja. Nanti diadakan di alun-alun. 2023. Akhir tahun ini. Wah, akhir tahun ini. Jadwalnya sudah masuk, belum ya? Waduh. Sudah penuh Pak Bupati, sudah penuh. Ya di alun-alun Wonosobo aja, enak itu nanti, wis. Wis padang niku. Saya tadi kan liwat alun-alun toh. Penuh apa itu lebar luas itu. Cukuplah untuk ST-nya cukup. Paling yo mbludak, gampang niku Pak Bupati diatasi dhewe, biaya gampang. Wong-wong niki karek teko karo ngrusak suket. Karo maidu biayane wong-wong iya toh. Ra patek urun modele maidu. Sone ra krungu. Guse ra ketok. Maidu e. Wonge teko kabeh ya iki. Alhamdulillah pun ya tak lanjut ya. Alhamdulillah ya Allah orang segini banyaknya. Ini tadi berangkatnya mulai bakdo duhur, mulai jam 3, mulai jam 4. Luar biasa Pak Bupati. Saya langsung ingat dawuhnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Man kana fi thulabil ilmi kanat al jannatu fi thulabihi. Barang siapa yang pergi mencari ilmu yang bermanfaat. Kok wong Wonosobo ki enek info ngaji. Enek statuse wong-wong Gus Iqdam iki enek pengajian ning daerah desa Jarak Sari, Wonosobo. Langsung orang-orang itu semangat. Ada yang berangkat jam 4, berangkat jam 3, berangkat bakdo duhur. Semangat. Maka fi thulabil ilmi kanat al jannatu fi thulabihi. Maka sesungguhnya dia itu telah mencari surganya Allah. Kula yakin sedaya ingkang hadir niki ahli surga Pak Bupati. Termasuk Bupati Wonosobo. Cara niki wau jenengan kok pilih lunga ning ndi ngoten utawa ngungkum sikil ning puncak Dieng. Terus karo ningali cewek-cewek seksi. Lah, berarti awake ning surga Pak Bupati ya rada sesuk-sesuk lah. Panggang sik didik ya ta. Tapi wong nek gelem ngaji ngoten niku, mulakno koyo sampean-sampean ngoten niku kok lekas mangkat pengajian. Semangat walaupun latar belakangnya panjenengan arep muni wong garangan, arep muni wong abangan, arep muni wong ra ngerti alif ba ta, arep salatmu jirene madhep ngetan. Tapi nek jenengan niku wau semangat, ada ulama, ada kiai, panjenengan merapat, berusaha untuk mencari ilmu yang manfaat. Sangat sah-sah saja ketika panjenengan itu membuat status di WA atau di IG panjenengan. OTW surga. Nah, niku sah-sah ae. Tapi sebaliknya, ketika ada pengajian kamu malah memilih pergi melakukan kemaksiatan. Karaoke gitu Pak Bupati ya toh. Karaoke utawa munggah ning puncak, ge omah-omahan cilik. Ya, iya toh. Urung dadi apa-apane nek nyeluk mamah papa. Barang karo wong liya mamah gedang ya. Lah, mangkana fitolabil maksiyah. Ketika seseorang itu pergi pancen diniati maksiat, diniati gendaan, diniati karaoke, diniati ngapusi bojone, mangkana fitolabil maksiyah kanat annaru fitolabihi. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Berarti dia itu telah mencari nerakanya Allah. Berarti khusus garangan-garangan Wonosobo, nek pancen wis enek info kok 10.000 mencari teman, arep mendem utawa arep gendaan langsung ae ge status OTW neraka. Krana sejatine sampean golek neraka. Dan alhamdulillah Pada malam hari ini tasyakuran kemerdekaan di Wonosobo diisi dengan solawatan dan ngaji. Yang mandegani, yang mengadakan generasi pemuda. Yang mana? Tepuk tangan buat pemuda Jarak Sari. Mulyosari. Jarak Sari, bangga kleru eh. Yang mana mengingat Syekh Hasan Stansi Basa niku ndawaken, Pak Bupati. Asy-syababu hum imadul hadir. Pemuda-pemuda saat ini, sampean-sampean iki lho. Garangan-garangan kabeh iki lho. Sampean ki asy-syababu hum imadul hadir. Pondasi pilar-pilar bangsa ini. Jadi urip matine negara niki ya tergantung cah nom-nom niki lho. Mulakno kula niki nek dipikir kula jek enom lho, Pak Bupati. Saya itu usianya 30 tahun, mulakno ya jek ketok ganteng ngeten niki. Nah, tapi kenapa di rumah itu saya memiliki rutinan yang namanya Sabilu Tobah itu. Sekarang sama anak-anak dijuluki Estenyel. Dekengane pusat. Maksudnya dekeng pusat itu bukan saya, yang dikatakan pusat itu bukan saya. Waktu itu saya itu menjelaskan tentang fadilah-fadilah sholat rawatib. Saya itu menjelaskan tentang fadilah sholat qobliyah subuh waktu itu. Bahkan fadilah sholat qobliyah subuh itu kan banyak sekali, sholat sunnah itu. Nah, akhirnya saya menjelaskan, ketika kamu mau melakukan sholat qobliyah subuh, dekenganmu pusat, maksudnya pusat di sinten? Gusti Allah. Ya Allah, artinya apa? Seseorang yang melakukan ketakwaan dengan tulus, dia langsung dibackingi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seseorang yang dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapapun tidak akan bisa menjatuhkan. Walaupun ribuan orang ingin menjatuhkan, sak Kabupaten Wonosobo pengen jatuh nih wong kuwi, tapi sing ngangkat derajate wong kuwi mang murni pusat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak akan bisa. Karena orang yang kelihatannya biasa-biasa saja, ketika Allah berkehendak, tidak ada yang tidak bisa. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nalikane Gusti Allah ngersakne, wah, ketarane wayah sekolah umbel-umbelen, wayah sekolah uwelek ora ngawaki. Tapi tiba-tiba pada usia sudah lanjut, ditakdirkan menikah, istrinya cuantik. Dilalah menjadi Bupati Wonosobo. Wonge teko, tapi nek Pak Bupati nom-nomane ganteng. Pak Bupati nom-nomane ganteng kian. Gitu. Ya sekolahnya tenanan. Ya semisal ada seperti itu tidak ada yang tidak mungkin. Dan alhamdulillah malam hari ini diawali dengan kegiatan seperti ini. Ya semoga ini bukan popularitas saya. Jangan sampai karena wah, ini Gus Iqdam viral ning TikTok, wis ngenekne acara ngene iki, jangan. Ya semoga setiap tahun atau bahkan beberapa bulan sekali pemuda-pemuda itu baik di daerah Mulyosari maupun di daerah kabupaten yang lain, kecamatan yang lain, semangat mengadakan kegiatan-kegiatan seperti ini, khususnya ngaji. Karena apa? Di era gempuran slot, game online, cah tukang slot teko, terus nole, suwi-suwi entek, rapopo, terus no, suwi-suwi kulkasmu payu, lemarimu payu, iya toh? Heeh, ning omahmu karek usuk-usuk gentel. Nah, wis ora apa-apa lho. Sekarang itu bahaya. Di era seperti ini, bahkan saya dengan Gus Ulil ini sama-sama satu alma mater. Kita itu sama-sama santri Al-Falah Ploso, Kediri. Santrinya Mbah Jazuli dan sampai detik ini masih pengen diakui menjadi santrinya Mbah Jazuli. Karena kita sadar, saya seperti kayak Gus Ulil ini tadi, laulal murabbi ma'ruf turabbi. Jikalau tanpa seorang guru, kita tidak akan mengenal siapa Tuhan kita. Iso-iso salat madhep ngalor. Lho, cara awakmu ora duwe guru tenan lho, Pak. Arep ngerti pangeran kok ngendi lho sampean? Ki no mboten? Wong awakmu karo pacarmu nyembah-nyembah. Sampean ana karo pacarmu nyembah-nyembah, karo pacarmu lho buwasa. Lah iki kok lanjutne biyo musyrik kowe. Karo pacarmu anak sampean iki nyembah-nyembah, pripun ya karo wong tuane njaluk knalpot jejeg lawang. Bocahe teko. Jajal ngacung. Lho, ora enek sing wani, bocah tolol kok. Nah, maka dari itu generasi pemuda ini harus ngaji ngeten iki, Pak Bupati. Kok enek nom-noman Wonosobo ngaji, fasilitasi, Pak Bupati. Fasilitasi, biayai. Pun torok rapopo, Pak Bupati. Lho, ora usah khawatir, ora usah khawatir. Nek jenengan pengen pemuda niku selamat lho. Jenengan apa pengen Wonosobo iki kelak dipimpin oleh pemuda yang meletre? Napa pengen jenengan? Jenengan sepuh-sepuh, tuwek-tuwek, meh meh afkir, meh ning balik papan, ya ta? Dalam kurung kematian, terus moro-moro anak-anak iki mang ra ngawaki, ra enek sing gelem dongakne, ra enek sing gelem nahlili. Apa pengen duwe ngoten niku? Mboten toh? Lah, untuk mengamankan generasi penerus bangsa di zaman yang serba mengerikan ini. Lho, sakniki niku nek ngomong ning ibadah penak, Bu. Sakniki niku nek ngomong ning ibadah penak. Jenengan pengen sedekah, Bu. Niki delok ning HP nyantuni anak yatim, transfer iso. Jenengan ngapalne Quran, kaya bojo kula ngeten iki, lali gak nggo Quran, pengen deres. 30 juz dilebokne ning HP lho saged. Jenengan pengen mutolaah, pengen golek takbir, kados Gus Ulil ngeten iki. Weh, kitab ribuan kitab, bahkan puluhan jutaan, ratusan judul kitab yang lebokne ning kene saged. Oh, enak. Ning yo kuwi mang, dibalik kemudahan itu tadi, bahkan jenengan alah saiki jenengan lho. Anake jenengan, "Bu, aku ki apa jenenge duwe calon kae." Sadurunge istikharah iki lho pengen nyelidiki, ora kudu ora-moro. Didelok ning sosial mediane lho. Wah, lah iki calon mantu kok roke sak udel. Wah, iki ra masuk, rambutnya gramasonan, wedake 2 kilo, rai koyo meja karambol. Wah, iki ra masuk iki. Lah wis ngerti jenengan, nggih napa mboten? Sakniki niku era canggih, tapi di balik kemudahan-kemudahan yang seperti itu, bahkan pengen tuku bakmi Jawa ugal-ugalan iki lho. Niki kan nggih online saged toh, Pak Bupati. Pak Bupati ning pendopo langsung bakmi ngono. 5 menit teko ngarep Pak Bupati niki bakmi. Wis karek teko, apa-apa teko. Oh, enak, tapi di balik kemudahan-kemudahan itu, kemaksiatan juga semakin mudah. Bahkan untuk perjudian, kalau zaman kecil-kecilannya Pak Bupati dulu, perjudian ini ngenteni nek enek tontonan. Bener no mboten? Sakniki mboten. Tangi turu jebret, enek sedekah slot dimodali, Pak. Bener no mboten niku? Kula niki senajan ora nglakoni ya paham. Wong jamaah kuwi rata-rata ya guling krana ngono kuwi ya. Iya toh? Enek cashback ya toh? Cashback ora tuku mobil tok, judi loh cashback sekarang. Akhirnya dolanan HP. Loh nggih, tetangga saya itu ada seperti itu. "Gus, saya itu punya anak. Wah, luar biasa, kutuk, Gus. Bahkan sama jenengan aja nggak kenal, padahal satu desa. Wah, anakmu kok ampuh men," kula ngoten. "Apalagi kemaksiatan nggak tahu, Gus. Berminggu-minggu itu di kamar, keluar-keluar makan, keluar-keluar ke kamar mandi, makan ke kamar mandi. Wis nggak kenal siapa-siapa, kutuk, Gus." Nek wong biyen ning jero kamar ngono wiritan deres. Akhirnya alhamdulillah moro-moro nonton sapi. Yo ki mang ternyata di dalam kamar niku game online, ngeslot itu tadi. Dan bahkan tidak hanya itu. Nek bocah lanang sir ugal-ugalan iki lho. Pengen dolan ning Guci, ketarane kok ora enek kancane. Micet, Pak Bupati. Loh, iki tau nek pisan. Karena ini nanti ada hubungannya dengan mempertahankan kemerdekaan. Ini penting gitu, Gus. Pak Gus, penting niki, bahaya. Ini sangat bahaya pada zaman saat ini itu. Bahaya sekali. Yang menjadi bahaya itu bukan yang sepuh-sepuh nih, sepuh-sepuh ini wis kelingan dosa, diomongi yo kuwi mang lho, meh afkir kuwi mang wis pikirannya ora macem-macem. Tapi sing nom-nom niki lho, yang perlu diselamatkan yang muda-muda ini loh. Makanya saya itu konsis. Setiap Senin, setiap Kamis, diundang siapa saja saya nggak bisa pulang. Krono yo kuwi mang tanggung jawab nyeneng ning garangan-garangan, sinau karo garangan-garangan untuk menjaga keimanan kita itu. Karena kita sadar dan kita derek dawuhnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Idza madha alal mu'min arba'una sobahan walam yujalisil ulama qasa qalbu. Ketika seorang mukmin itu tidak bertemu dengan ulama, tidak bertatap muka dengan kiai sampai lebih dari 40 hari, qasa qalbu, hatinya akan keras. Le, ojo koyok ngono, kuwi gak apik. Nyapa to, Pak? Le, kamu jangan pacaran seperti itu tidak baik. Itu bukan akhlak Rasulullah. Bene, wani bantah anak itu, qasa qalbu. Dan yang paling ngeri lagi, yang nomor dua adalah wajasaro al-kabair. Orang itu gampang melakukan dosa besar. Maka dari itu solusi terbaik untuk menyelamatkan generasi muda dengan Dekatkan anak cucu panjenengan dengan para alim ulama, dengan para kiai. Dan alhamdulillah dimulai dari pemuda-pemuda Mulyosari. Masya Allah, tidak kenal latar belakang, mengadakan kegiatan sebesar ini dan judulnya solawat dan pengajian. Luar biasa. Semoga pemuda-pemuda Wonosobo ini menjadi generasi penerus bangsa dan selamat dunia akhirat, Pak Bupati. Dan yang paling penting lagi, ketika masuk bulan Agustus seperti ini, kita semua itu harus sadar bahwasanya bulan Agustus ini tidak cukup untuk senang-senang. Kita semua harus muhasabah. 78 tahun kita itu bisa merdeka. Itu karena apa? Kula niku kadang logika, Gus. Kok iso yo merdeka? Padahal musuhe nggawa bedil bajing, awake dhewe nggawa bambu runcing. Bener apa mboten? Iki piye iki kok iso menang iki? Ini mesti berkah ketulusan para pahlawan-pahlawan, berkah riyadhah para ulama-ulama terdahulu. Dan pasti ini karena ridho Allah menurunkan anugerah yang luar biasa di negeri Indonesia ini. Muga-muga anugerah kemerdekaan ini dumugi ila yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan ketika kita itu belajar beberapa kitab-kitab yang membicarakan tentang mempertahankan kemerdekaan, kula niku kemutan. Dawuhipun Syekh Mustafa Al-Hulayani wonten kitabipun Idhotun Nasyiin niku dawuhaken, "Inna likulli natijatin muqaddimatun." Setiap hasil dari usaha-usaha ini pasti ada pendahuluan-pendahuluannya. Pak Bupati ini nggak tiba-tiba menjadi bupati seperti ini. Mesti enek perjuangan, mesti enek periye, mesti enek senepe. Sadurunge iso turu penak ning pendopo. Leres napa mboten? Pasti itu. Lah, yang perlu kita telaah saat ini ketika masuk bulan Agustus seperti ini, khususnya wong-wong Wonosobo ket mulai enom sampai tuwek, piye sing diangen-angenake dhewe? Untuk memperjuangkan kemerdekaan atau untuk menghargai kemerdekaan saat ini yang telah diperjuangkan orang-orang terdahulu, pahlawan-pahlawan terdahulu. Niki nopo? Wa muqaddimatul istiqlali, tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Iku sing paling penting. Pendahuluan yang paling istimewa untuk menghormati kemerdekaan yang sudah kita nikmati saat ini. Lho, ade kudu menghormati kemerdekaan niki. Nyun sewu, tak kabari. Cara wong Mulyosari, semisal Indonesia iki rong merdeka, apa iso sampean ngaji nyaman koyo ngene iki? Bocah ning dhuwur dak lho iso-iso lato-latone kena peluru nyasar. Ya apa ora? Moro-moro ning kono, ning alun-alun enek wong perang. Ya apa ora? Londo karo ngendi ngono perang. Kene pengajian, urung merdeka. Moro-moro peluru mbawedi lato-latone jelep. Wes mulih sangklir. Ya apa ora? Wong salat ning Masjid Gus Ulil apa ning pondoke Gus Ulil, salat ngaji kitab penak, qala ta'ala bi kitabil karim. Wis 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 bismillah, awi kelawan nyebut asmane Allah, wis apa wis maknani gandul gitu. Wis kadung suwate santai, nek rong merdeka apa iso ngaji dengan nyaman, sholat dengan khusyuk? Apa bisa? Tidak bisa. Jadi ade kudu menghormati tenan, kudu diangen-angen tenan. Mulakno momen Agustus ini adalah momen yang sakral. Yo pancen wis tepak nek dingge ngaji ngeten iki karo nggih nyadarne atine ade sing atos iki lho. Lah, ternyata caranya, cara yang paling luar biasa untuk menghormati kemerdekaan dan menjaga kemerdekaan ini itu apa? Tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Meningkatkan pendidikan generasi muda dan mengajarkan keilmuan pada generasi penerus bangsa. Piye carane? Yo ngeten iki, dienekne ngaji kebangsaan. Pomo karnaval, sini biasanya karnaval enggak, Pak Bupati? Semisal karnaval, itu sebisa mungkin. Jangan, wah, seperti sekarang itu kan karnaval kadang nggak ada isinya. Ya hiburan guyonan ada nggak apa-apa, nggak apa-apa lah. Tapi sedikit-sedikit lah. Mungkin ada yang berpenampilan seperti Bung Karno. Mungkin modelnya gagah seperti Pak Dandim. Hormat diubeng nih Wonosobo terus ini. Hormat terus, pacai, nggih klambi ala atribute Bung Karno. Mungkin nanti itu bisa menjadi tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Anak-anaknya melihat, itu siapa toh itu? Wah, itu Bung Karno, Nak. Itu Bung Karno, Nduk. Bung Karno itu siapa toh, Bu? Itu adalah presiden pertama, proklamator. Beliau itu pantang menyerah. Makamnya di Blitar, dekatnya Gus Iqdam. Lah. Ilmu ta, Gus? Gitu, Gus. Loh, itu ilmu. Padahal dengan karena apal, tapi meningkatkan keilmuan. Semisal ada lagi belakangnya nanti. Wah, siapa yang paling cantik satu Wonosobo? Iki ora kok malah mek gur diadekne selebgram terus diklambeni udo klambi anake, enggak. Dipacaki nggih kebaya sing ayu, duduknya sopan. Nanti dinaikkan apa, odong-odong atau apa? Eh? Ah, wis dinaikne apa, apa ditumpakne ndasmu apa piye? Sak sirmu lah. Wes ngono, akhirnya nanti lewat. Mungkin anaknya Pak Bupati yang kecil-kecil tanya, "Pah, Papa, niku sinten?" Wah, itu mungkin anaknya Ibu Bupati tanya, "Bu, Mah, itu siapa?" "Wah, itu Ibu Kartini. Beliau adalah sosok wanita yang memperjuangkan para wanita ini. Sampai ibu iki mang iso sekolah. Ibu iki lho saiki iso S3. Walaupun bapakmu kuwi mang ST nyel." Lah, ya toh. Semisal seperti itu, dia toh. Akhirnya generasi penerus bangsa, anak muda itu tahu Pak Bupati. "Wah, saya ingin menjadi Ibu Kartini." Leres mboten, Gus? Loh, ini sederhana, kita nggak usah ngaji yang daki-daki, ini ngaji kebangsaan, Bos. Dewe kok. Mungkin belakangnya lagi, wah, ada yang kurus, tapi tegap luar biasa. Mungkin anak-anak tanya, "Bu, Pak, itu siapa kok kurus seperti Gus Iqdam itu?" Nah, ternyata akhirnya oke, kopi belirik dari PIB ini. Saya itu kalau kemana-mana mesti dikawal sama PIB, Pajero Indonesia Bersatu. Nanti tak jelaskan lah kenapa kita itu harus mutabaatul jamaah. Jadi kula niku yo garangan, yo komunitas, alah sembarang kalir wing kowe kowe kowe. Marai lali engko. Ya toh, iki lekas penak iki ngajine. Jenengan lekas meneng ini penak iki, sampai jam piro iki? Sampai jam 2. Apa pengangguran kabeh to iki? Eh, tak lanjutnya ya. Semisal yang belakangnya lagi. Ini tak perumpamakan, jenengan kok gen semangat. Ada yang kurus. "Oh, Bu, ini siapa tuh, Pak? Kok kurus kayak Gus Iqdam ini?" "Wah, ini Jenderal Sudirman ini, Le. Beliau itu adalah jenderal yang pantang menyerah. Dan luar biasa, memiliki karismatik." "Loh, kenapa kok sulit dikalahkan Jenderal Sudirman ini?" "Karena Jenderal Sudirman ini selalu istiqomah. Walaupun dalam peperangan, beliau tidak pernah meninggalkan sholat limang waktu. Ora kaya masmu kae, ngopi ninggalne sholat limang waktu kae." Lah, wonge teko. Sing tukang ngopi atau salat lho. Lah, mulakno kuwi ngkrik-ngkriken umur 20 ae kudu mati. Lah, Jenderal Sudirman ini musuhnya bedil, musuhnya sembarang kalir, tapi tidak pernah meninggalkan sholat walaupun di peperangan. Ning alas lho salat. Lah, ede cedek masjid lho nunut ngising tok. Lah, kok kira masjid iki rest area? Jen bocah tolol lho kowe iki. Gitu, Gus. Tolol banget ini anak-anak ini. Emosi aku suwi-suwi. Emosi tenan aku. Oh, kadang ning jeding ngono enek jeding, enek masjid apik ngono selfie tok, ge story tok. Masya Allah, tabarakallah. Kok kira roti tar apa piye? Modelmu koyo mantan. Ya. Wes, malah bahas mantan ini seras itu. Oh, iya toh. Lah, semisal ada seperti itu, wah, akhirnya tambahi Jenderal Sudirman itu salah satu keistimewaannya, Le. Apa? Daimul wudu, menjaga wudunya, melanggengkan wudunya. Itu Jenderal Sudirman. Lah, dari tontonan-tontonan seperti ini loh, ini meningkatkan keilmuan. Lah, ternyata yang menjaga kemerdekaan menurut ulama-ulama terdahulu ya seperti itu. Lah, sekarang acara Agustusan ini piye, mek gur carane guyu. Kok seolah-olah kaya awake dhewe urip susah kliwat. Dadi pahlawan biyen nek modele klemar-klemer kaya awake dhewe tenan. Jeding iki lho ora kober jenengan, lekas ngeden iki lho bom ning sandingmu, beleng. Iso-iso plek ning raimu dhewe kok. Lho nggih to, awake dhewe kok lho tenanan. Mulakno kula niku ya Allah, iki Agustus iki. Getih morat-marit untuk merjuangne anak putune iki lho, gen penak. Mulakno aja mletre-mletre nemen, Mas. Pemuda sekarang itu kan daripada tidur di masjid pilih tidur di warung kopi. Iya apa enggak? Wonge teko? Tolol. Nek pengenmu dadi kaya Gus Mauludin, pengenmu dadi kaya Gus Ulil, pengenmu dadi kaya Pak Bupati, tidurnya itu pemuda dulu itu di masjid. Di masjid. Lha saiki cah enom kon turu ning masjid iki malah muni ngene. Lah teng mboten enten wifi-ne lho, Gus. Lah nek ning masjid nek wifi-ne kowe iso ngeslot. Gek kok kira gene entuk jackpot ning imaman. Ya malah masalah to, Pak. Nggih napa mboten? Malah kualat. Iso dijojek jin awakmu. Dipondasi rupamu ngono iso-iso. Lah mila seperti itu. Lah kembali lagi tentang kemerdekaan. Ternyata selain perjuangan para ulama, para pahlawan terdahulu, Pak Bupati, mau diakui atau tidak, itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Wis arep akoni apa ora? Debaten aku. Merdeka kuwi krana apa? Salah satunya adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Terus Gus nggih, cara Gusti Allah ora ngedukne anugerah. Wis contoh, kaya Pak Bupati ngene iki, biyen nalikane tarung. Si A ini, wah ini kuat ini, Pak Bupati ini juga kuat ini. Tapi nek pancen sing dikei anugerah menjadi bupati ini, Pak Bupati ini, paring asma Pak sinten? Pak Afif. Yang ditakdir menjadi bupati ini Pak Afif dan ditakdir nambahi sangune Gus Iqdam. Yo aku ki ora njaluk ning pantese. Lah. Alhamdulillah. Sepurane, sepurane terlalu menggebu-gebu. Ngapunten, Pak Bupati, ngapunten ingkang kathah, ngapunten, ngapunten. Mboten, mboten, kula saestu. Kula pun dicekapi kalih Gus Mauludin pun lho saestu. Ning yo piye genahe. Sok ya ora isin. Nah, seperti halnya kayak Pak Bupati ini, kalau memang wis arep nyun sewu, oh wayah macung bupati, wah ini lobby ini, bahkan menata kader ini, kader ini. Tapi kalau memang tidak diberi anugerah oleh Allah menjadi bupati, kira-kira jadi atau tidak? Jenengan ada yang ditakdir menjadi orang terkaya di Wonosobo, itu anugerah apa tidak? Jenengan ditakdir menjadi orang yang the best, pinter, ngalim, jenengan wah juara ini, kadang ada ditakdir jadi atlet, wah tak terkalahkan, itu anugerah atau tidak? Lah nyun sewu, saiki kita takoni kabeh jawaban. Ketika panjenengan itu memiliki anugerah kelebihan dari Allah, entah itu menjadi dandim, menjadi kapolres, menjadi polisi, bahkan menjadi tukang ngaji kaya aku ngene iki lho. Tukang disetori wong iki lho, sampai metu jeding lho disetori, gumun aku. Mentelah HP-ne tak jaluk, tak go ning WC nyoh ngono. Ya toh? Ketika kamu memiliki anugerah, kenikmatan dari Allah, jenengan iku pengine anugerah kuwi sampai kapan? Jawaban. Kayak enek sampai mati. Mang enek sing mak celebung sampai subuh, kuwi cah pekok kuwi mestian. Mesti pekok tenan kuwi. Kok enek pengen anugerah kenikmatan sampai subuh. Berarti we bar subuh langsung blas ora nikmat. Ya Allah, utek ora teko. Sirahmu iki mathuke dikum ning air hangat guci ya lho, Le. Dikum, dikompres ngono ya ta? Heeh. Terus diperiksane, iki uteke iki ning bokong apa ning sirah ya ta? Anugerah pengen sampai subuh, Gus. Ya Allah, ngenes aku, Gus. Masya Allah tenan. Tak kirim ning Nusa Kambangan we bang ngono. Jan tolol tenan. Tapi ya ora apa-apa, tolol-tolol gelem ngaji ya ta. Ra ketang sok ning surga bagian dadi bancike Mbah Maimun Zubair ya ta. Ora apa-apa dhewe, penting ning surga ya ta. Penting ning surga ora masalah. Nek aku ya rada penak titik lah. Aku rada penak titik ngono ya ta. Nek awakmu ya rada pinggir-pinggir titik ora apa-apa ya ta. Bagianmu ning durdak ngono kuwi iso. Heeh, ora apa-apa, pokok ST nyel ya ta. Udah. Artinya semua orang yang mendapatkan anugerah dari Allah pasti ingin anugerah itu selama-lamanya. Bener no mboten? Bahkan oleh Pak Bupati, jangan jadi entuk anugerah arupi bupati. Pengen kapan? Nggih, pengen barokah, Gus. Pokoknya sampai kapanpun ini barokah, sampai ini diridhoi Allah. Pokoknya barokah, Gus, mesti jawabannya ngono. Nggih toh? Ora mungkin kok Barno, wah saya ingin berhenti aja, Gus. 2 wulan, 3 wulan, mboten mungkin. Mesti nek entuk anugerah arupi kenikmatan. Mesti pengine selamanya, mbuh jawabane selamanya, mbuh jawabane sampai mati, mbuh jawabane sampai ila yaumil kiamah. Semua orang pasti seperti itu. Ya saiki tak takoni, jenengan entuk anugerah kemerdekaan ini pengen sampai kapan, Mas? Eh? Nah, selawase. Ini sampai enek sing muni sampai subuhnya tuwa piling cangkeme ya. Lah, berarti kok nek awake dhewe merdeka ya gara-gara cah kuwi ya to. Lah ya nek merdekane kangelan kok. Bareng dheke muni ngene, "Ngapunten, Pak Bupati, kula spesialis garangan, dadi bahasane rada kasar. Ngapunten yai-yai, nek lintu-lintune nggih, ngapunten rada kasar. Lali nek enten yai-yai niki wau. Kula kinten garangan kabeh." Lah, artinya kita semua itu ingin anugerah itu selama-lamanya. Bener toh? Ternyata dawuhipun para alim, para ulama terdahulu, "Walam taslab hadhihi nikmatur rabbaniyatul kubra min katsirin minan nas." Anugerah kemerdekaan yang diberikan oleh Allah kepada negeri Indonesia ini tidak akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala dari manusia. Illa bisababi mafsadahu dzalimuna min anfusihim. Kecuali disebabkannya rusaknya krono mafsadai wong-wong sing dolim terhadap diri kita semua yang tidak bertanggung jawab. Artinya apa? Anugerah kemerdekaan iki ora bakal dicabut nek awake dhewe iki rusak sebab jiwane awake dhewe, awake dhewe rusak sebab wong-wong sing dolim. Artinya apa? Semisal wong Wonosobo lekas sregep ngaji, Pak Bupati. Sregep ngaji, sing nom tuwek ket mulai garangan sampai rambut gramasonan kabeh sregep ngaji. Mari kuwi tiba-tiba ada orang luar bilang, "Kowe iki kudungan ora keren. Tahu ora sampeyan dikonokne? Kowe iki ngaji oleh apa? Kowe iki jamaah apa nggarai sugih?" Akhire wong kuwi mang wis ora betah kudungan. Mamane kudungan nggih rok dawa, malih rok endek, malih ora kudungan. Mamane klambine tertutup, biyoh malih demenane poh nggih klambi ngono wis ketok sembarang kalire. Kadang nyapu ning ngarepan arep nyowedit, celengane ketok lewat Pak Bupati ngono, "Monggo, Pak Bupati. Pinarak." Dodolan ngono biyo, kopi ngono ya enek tambahi plus-plus. Padahal biyen ya TPQ, TPA. Ya mbok nek akhlake ya apik gitu, Gus. Kadang ya pondokan barang, tiba-tiba rusak akhlaknya, rusak mentalnya. Karena ya itu tadi, terkontaminasi teman-temannya yang kurang baik. Mamane biyen belas ora doyan minuman arak, ora doyan. Orang tua gak doyan, tiba-tiba mumet titik, ditinggal yange karo wong liya, gayane mumet, urip wis ra enek artine. Koncone moro, "Wis mendem ae, mendem." Oke, mendem. Suwi-suwi ngombe Antimo limo. Suwi-suwi narkoba, suwi-suwi sabu-sabu. Lah, sejak itulah ketika panjenengan kena mafsadah adzalimuna min nufusihim, Allah Subhanahu wa taala mengangkat kemerdekaan ini tanpa harus Inggris datang ke sini, tanpa harus Belanda datang ke sini, tanpa harus Jepang menjajah lagi. Indonesia ini akan hancur. Hancur, lebur. Na'udzubillah min dzalik. Mula alhamdulillah di Wonosobo ini orang sangat semangat. Kula niku kan nangis, bojo kula sampe nyawang. Kula di dalam mobil kula brabak kula. "Ya Allah," kula brabak. Bojo kula tanglet. "Napa, Mbah?" "Ya Allah, wong demene karo ngaji kok kaya ngene. Mangkat ke jam 1, mangkat ke jam 12, ya Allah. Muga-muga iki anugerah Gusti Allah. Iki berlanjut, muga-muga ora krana aku. Kula niki mboten ngalim, kula niki mboten pinter, kula niki mboten spesial. Tapi saya bisa seperti ini karena barokah dari guru-guru saya. Nek jenengan bingung, 'Gus, tapi kula niki sampun keracunan kemaksiatan. Saya ini sudah kotor. Gimana cara yang sederhana untuk menyelamatkan diri saya?" Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dawuhaken, "Wa nafsuka in azlata bil haq wa illa istaghalatka bil batil." Jika dirimu tidak disibukkan oleh perkara yang hak, secara otomatis pan disibuk karo perkara sing batil. Bocah rata-rata sing kena narkoba krana nyapa? Suwung, kurang penggawean ning kos-kosan dhewe. Cethuk koncone sing ra bener, kena narkoba. Bocah rata-rata sing hamil usia dini, suwung. Ora duwe dolanan, akhirnya dolanan barange pacare. Ya toh, wonge teko. Kadung jenengan serius ngrungokne pegel lah. Aku sing ngomong pegel ya an. Iya toh? Akhirnya nggih dolanan ing guyu iki nglakoni nek kowe. Jotosi kene engko modelmu koyo kopi blirik. Sik tak ngombe sik, Pak. Heeh, weh ya Allah, aku sementara ndelok wedhus Megus Mauludin aku. Alhamdulillah. Tapi paham ora? Ketarane mau meneng kok ora paham. Loh, iki tenanan loh. Gek kula omong ngene iki ora etok-etokan. Kula niku ben Senin, Kemis tidak bisa diganggu gugat. Gus Ulil ini, Gus Ulil tau ningali. Kula nggak bisa diganggu gugat. Walaupun aku diundang ning Hong Kong, aku ya njaluk mulih. Tak nggih noto atiku iki lho. Saya yakin cara yang paling mudah untuk menaikkan derajat seseorang itu adalah ngaji. Karena dengan istiqomah ngaji, ilmu seseorang bertambah dan keimanan seseorang semakin tebal. Dan janjinya Allah A1 iki, Pak. Ora kena didebat. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat seseorang yang memiliki ilmu, yang berilmu dan beriman. Nah, kuncine gen berilmu karo beriman piye? Ngaji. Wis to, tenang. Mulakno alhamdulillah. Alhamdulillah aku wis alhamdulillah. Kula niku nek takoni wong, "Gus, njenengan sarjana napa?" ST nyel. Lah, nggih ST nyel. Alhamdulillah ya ke luar negeri, ngaji ning kampus ya kerep. Ning ya aja kok terokne, sampean ya kudu kuliah, kudu tenanan. Penting sudonen maksiatmu kuwi lho, Pak. Sudonen maksiatmu kuwi. Sik gen ra tegang-tegang jajal. Ini yang rumahnya jauh, yang antri mulai dari jam 1 mana? Tak sangoni. Kutoarjo itu mana? Eh? Purworejo, jauh ya. Purworejo mana Purworejo? Purworejo mana? Purworejo mana? Oh, Kutoarjo itu juga jauh. Kutoarjo dulu eh. Perwakilan siapa? Ini ibu-ibu ini. Ya, yang lumayan ini. Ibu-ibu yang lumayan besar ini loh maksudnya. Ya, ya nanti tenang ya, ora usah khawatir, Pak. Tenang, ora usah khawatir. Degan kutok iki loro, aja khawatir. Monggo. Oh, jam 1 ngenteni mic, Mak. Sik to. Ya Allah, jenengan kok lemumen mak menapa? Masya Allah. Mangan ati, tak kira mangan kancane. Ah, oke. Ya, berdiri atau setengah badan? Berdiri nggak apa-apa. Oh, malu. Nutupi burine. Loh. Seneni kula nutupi burine. Nggak apa-apa nutupi burine wong pancen yo portal kok. Biar kelihatan ini di syuting 70 setahun stasiun TV. Pangapunten, Gus. Nggih, monggo. Nggih. Kawula nderekaken Ibu Nyai kalih Pak Kiai Zainal Abidin. Oh, Masya Allah. Saking Pondok Pesantren Hidayatul Quran Kutoarjo Purworejo. Masya Allah. Membawa 120 jamaah, Gus. Wah, dari Kutoarjo. Nggih, alhamdulillah. Sik piye ceritane niku? Lah wong anu napa niki mendirikan es tenyel Kutoarjo, Gus. Lah kok ngedekne nyaingi aku iki. Ora-ora, ya wis apik-apik bagus. Pokoke ngaji ning ndi-ndi, wae dhewe ora patek pinter apa-apa penting manfaat.